sumbang sing gawe bobong atiku ora turu aku ngimpi dadi ratu ora ngomongti elengku ngati saiki rina wengi tak undi kaya aji muga tetep pola angganan yo
Setiap rakyatnya
Ayo mundur mundur mundur. Bocah cilik mau kawin kere ya. Nah, Iyo bapak, coba bapak. Ayo Pak Muncul, Pak Muncul,
Ayo.
Jaluk pecel ayam. Awas nanti. Wanita keren kau ini apa?